Pisan kas Mas. Oh ya. Bergembira semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka merdeka untuk selama-lamanya Merdeka. Lagu-lagu perjuangan sakniki pun arang-arang krungu. Ya iya ta terus. Mila niku nggih saged-saged Mas nggih nderek budidaya pripun supados lagu-lagu perjuangan niku ampun nganti kelem kalian lagon sanesipun. Slendro menyurat ro. Oh iya. Pamundhut ingkang saking panjenenganipun Bapak Soekardi nggih dijoli gagrag Banyumas. Oh, ngaten enggak. Gandeng mumpung singgene ana sing teka laladan Banyumas, Tru. Eling-eling Banyumasan ora sah mbok bawani, Ling. Ora sah nganggo bawa buka saron.
rasane Ngono, Truk. nggih. Nderekke Ndara Yama Widura niki ketingalipun wonten pawangsulan ingkang gumathok saking Penemban Guna Bantala Mas Gareng. Deres sarta pawon uting ranku terus sing karsane ingsun dening kanyut soroteng pantam sumula madhang jroning pasareyan ngenani wadana remu kalingan ngangrangan sang hyang manah kengkung sumungkem kuling sang kakung rapo alon sira tabu yayi eman maneman tiraten trek prangta yayulun tadah runte ulun tadah runte perkawis menika kula borongaken wonten ngarsa Paduka Rama Penemban Guna Bantala. Ya anakku mantu bocah bagus Widura jer kabeh wis dadi tanggung jawabipun bapa bebasan anak polah bapa kang kepradah. Ora susah dadak was kuwatir. Sumurupas kae wewengkonku ngger Widura. Kalamun to Gusti urung nggarisake kalamun Gandamana mati dina iki 1000 dalan pun bapa mesti bisa budidaya bakal maloyakake si Gandamana inggih Penemban. Bebasan lumampah wanci manglung muhung Paduka ingkang saged parikobor pepadang Penemban lungguh kang kepenak. Dina iki pun bapa tak merpeki ana dasare sumurupas tak temonane Gandamana. Sang kaya kisawusna semedi mungkin pacrabakan dangwane ngaliwi jling sasongko saking graning argi oh suman
landhep dengkul pamikirmu suman mbok sengguh angger wong nyemplung ana madyaning sumur pas kuwi mesti tumekaning pati. Kowe ora ngerti yen pati uripe menungsa iki ora gumantung ana sumur pas. Gandamana aja kaget Gandamana. Kento pancen Gusti durung garisake titiwahyaning wangsa kala kowe sowan mring pangayunaning Gusti. Aku sing minangka dadi rambatan balimu menyang negara Ngastina Gandamana. Samar pamoring suksma Cinuk maya winangya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap-layap ing ngaluyut pindha pecating sukma sumusuk ing rasa jati sigra ngeningaken cipta lapunika sang Begawan Guna Bantala ya sang landhak seta angracut punang Pancandriya Pancalima ndriya pangangen-angen amberan bebayu patang prakara sekawan kang binikas karya sajuga kang sinidhikara mandeng bocah ing gronanut gayongane kayun-kayun kang ngayati ayataning parutama layap-layap ing ngaluyut pindha pecating sukma sumusuk ping rasa jati sang landhak seta genur hanatas marang dewane bantring panyuwun kandhas sing panalongsa temah kongsi akhire bayu kekuatan tumanduk sang Gandamana gregah kaya wong kang wunglendra sang Gandamana nyan siswa gumatur marang risangmu kaya iki Genging panduwun tanpa upami tunjuk paduka sang Maharsi ing sampun paring kekiyatan dumateng kula Remban Gandamana labot-abot timanisan dening anak mantu Widya kang supaya panjenenganing sun aweh senjata pitulung marang kowe Gandamana paduka aku Begawan Guna Bantala Gandamana ana wewadi kang durung tinarbuka
tak ambali maneh ana wadi kang durung tinarbuka mung wae mengkene sadurungipun bapa ngandhakake wadi iki tumanduk marang sira Gandamana tatanen rasamu weningke pancandriyamu Gandamana. Kening araras raden rahayune kowe kok ketemu aku Gandamana. Premban ingkang menika daya-daya keparenga paduka premban paring kegiatan malih dumateng kula. Yen wis entuk kekuatan kowe arep ngopo? Kula badhe malsaken wirang kula menika wonten Pringgondani. Kleru dalanmu le. Ing ngarepun bapa wis paring dawuh, iki ana wadi sing durung tinarbuka sing ngerti iki mengko ya mung kowe Gandamana. Kemarengipun paduka perempuan kados pundi? Aku ngerti kowe nganti kecemplung sumurupas ki ya sabab anggonmu bakal ngoyak wong Pringgondani rak ngono. Inggih. Ngene Gandamana. Janjane Prabu Trembaka kuwi ora nantang Prabu Pandhu kuwi ora. Ning kasunyatanipun layang penantang dipun tampi kaliyan siun Prabu Pandhu Dewanata. Lho iya, ning kuwi dudu tulisane Trembaka. Lho. Mangke rumiyin. Mulai menika sanes seratanipun Prabu Trembaka menika seratanipun. Ngene, sadurungipun bapa mblakakake. Kowe milih mulya apa pilih lega? Ayo, kowe kudu milih siji antaraning loro. Kowe milih mulya apa milih lega? Menawi kula milih mulya, yen kowe milih mulya, kowe bakal mulya uripmu sesandingan kawon Prabu Pandhu Dewanata. Ning ora lega rasane atimu sabab sajeke urip jroning atimu isih ditanduri rasa gething keburu sengit. Menawi milih lega, yen kowe milih lega kowe kudu trima ora dadi patih nang negara Ngastina ning marem rasamu. Kowe pilih ngendi? Kula dipikir dhisik lho inggih. Kula aja kesusu lek mangsuli lho. Piye kowe milih lega apa pilih mulya? Kula pilih lega. Milih lega inggih. Tenan inggih. Lega apa mulya? Lega. Lega apa mulya? Lega. Mulya apa lega? Kula tetep pilih lega. Ngene, yen kowe milih lega tak jarwani tatanen rasamu iki kados pundi. Layang sing ditampa dening Prabu Pandhu kuwi dudu saka Trembaka. Trembaka kuwi jane layang ngulem serat cedahan. Prabu Pandhu Dewanata diaturi rawuh ana Pringgondani bakal disubya-subya minangka tandha syukure Prabu Trembaka ana ngarsaning Gusti dene Prabu Pandhu sing wis nuntun jiwane Trembaka tumuju ana jagating kautaman. Delalah ning dalan ketemu karo wong sing duweni rasa gething keburu sengit karo kowe sabab milik kelungguhamu. Layang disalini dadi layang penantang nganti kowe nyemplung ana papan kene iki.
Janjane ngono ya saka pakartine pawongan kuwi mau. Mekaten bener. Ya. Sinten pawongan menika? Kosek ta kosek. Iki kesusu iki ngapa ya? Lan dina iki kowe iki wis dikabarke mati. Ngaten bener. Iya iki nang nggonmu kono wis slametan 7 dinamu. Menapa estu kandhani kok. Kowe dikabarke mati. Lah wong kuwi dina iki wis dadi patih lungguh ning kepatihan ngenteni kelungguhamu. Ngono. Sinten tak kandhani yo inggih. Tatanen atimu lho. Ning sik kowe pilih lega apa mbok? Lega kowe pilih lega. Ora ana liya mung kejaba si Suman. Sinten? Suman bajingan. Loh, salah. Ya muga-muga kowe kuat nampa penandang iki lan pacoban iki Gandamana. Bratasena. Upamane Paman Gandamana ora enggal timbul aku mesti nusul kowe Paman Gandamana. Yo Bratasena aku ngerti. Aku ngerti kasok katresnanmu marang pun Paman. Yo mung aku njaluk pamujimu Bratasena. Muga-muga pun Paman kuat napa pacoban iki Bratasena. Nggih, Suman, nang ndi kowe Suman? Sawangen to sawangen. Suman. Ojo banget nggonmu nyiksa lan jejuwe ngrasaku. Aku ojo mbok cedhaki Suman kasok katresnanku mung karo Kakang Gandamana. Gandamana ki wis 7 dinane, ngerti? Kowe randane patih. Kowe randane patih diwengku dening patih anyar coba to kurang apa to aku iki tak akoni gedhe-gedhe Gandamana gagah Gandamana ning yen mbok tamat-tamatne manis aku lho nek karo bojomu manut ya wong ayu kowe arep ngopo aku ki nawang kowe iki tenan widodari iki pamane dampyak medun ning ngarepku ora eneng sing tak pilih mung kejaba kowe wong ayu. Aku ki nyawang wiwit saka pucuk ing rambut nganti jempol sikil. Ora mrek memak ngembang bakung palarapan nula cendani iki mbok nanggas pisan idep mutu mengeng tawang netra kocak awening. Lho sak nyalam donya ayune kok tumplek-blek nang kowe iki ayo gumun. Manut ya kowe manut karo nyedak oh idone raimu iki kok ketok halus ke galak kowe
iki ya ngono ora seneng, ora seneng. Kowe ora tresna karo aku kuwi sebab kowe durung kulino caket karo aku. Kira ning tembange to, "Piting tresno kae." Ya ta? Manut ya. Nimas ayu kene manut mancing jroning tilam sari nangis yo ayu, nesu yo ayu, disawang koiringan patut sawang kobul kok. Ya, manut ya. Wis to. Aku berbok ladeni aku ki mati iki lho gelem. Tak wis pol to. Upamane berbok ladeni iki lho mbok ladeni pisan ngono keroyok wong rong desa iki tak lakoni. Katon aku kelakon karo kowe wong ayu. Wong ora ijep isin. Iki bagus wis ora bagus keringet mambune kaya wong. Seru lho mengamu iki tenan iki nyinggung tenan iki ngangkat kok keringet iki nyinggung lho iki. Sekar pisang saku pom pun kakang getih lohmu Gandamana iki ora iso urip. Ndang kok iki ndang ngomong aku tukokno ngene ngono lho. Kowe pengen apa? Apa kowe pengen gawe gondel sing bunder sing gedene sak pelek-pelek? Tak tukokno, Nduk. Pengen dolanan dakon kencana kecike barlean, tak tukokno pira regane? Sesuk kalau mau coba gue sing ngono kuwi. Kalau semprotan iku dadi pamerne lemu. Ya. Suman. Sepisan maneh katresnanmu mung kanggo Kakang Gandamana. Ora bakal tak wenehi sapa-sapa. Nek padune lagi 7 dina, jajal genep 2 sasi kowe betah. Iya. Nan. Mergo apa? Wis mbok aling-aling ngono nek jenenge wong wedok ki ora kono ora kene kuwi nafsune gedhe jane ngono. Ning ya saka kala mangsane wong wadon ki arep omong bloko suta ning wong lanang kuwi kala mangsa harga diri sing diopeni. Ibarate angka kuwi 10. Wong lanang kuwi ya duwe angka 9, wong wedok duwe angka 1, kosok baline wong wadon ki ya duwe angka 9, wong lanang duwe angka 1. Nggon akal wong wadon ki ora menang karo wong lanang. Ning nggon nafsu wong lanang tetep kalah karo kowe. Kowe ketoke moh-moh nek ndelok inget-ingetanmu karo aku iki ketoke jane ya gelem iki. Iya. Ketoke gelem. Ya, iya. Klopo muda saku omong
legan nono rangko ya wong sabar kene matese Triratri pitung dina aku nunggone dalem kepatihan kaya wis entek sabarku ning tetep tak goleki lenamu kowe lena omben arep tak wenehi jamu sing marake wong ora eling omben tak cemplungi jamu sing marake kowe ora eling nek kowe ora eling tak ucuki kabeh tak sawang ngantek suwi yen wis rampung lek nyawang kowe jebol kasucenmu Tri Gundamono kowe nyidrane janjimu Kakang kowe biyen janji karo aku saboyo mati saboyo mukti kowe mukti ning negara Ngastina aku kok kanthi ning Ngastina ning bareng kowe mati aku ora kok kanthi Kakang Kakang, kowe aja munggah kasuwargan dhisik yo Kakang, aku entenono. Aku entenono Kakang Gundamono. Sedina iki Tri. Kowe sedina iki kok ora deku-deku ning ngarepanku. Oh, tak gurone kowe. Aku ngerti kok. Kowe iki lek mung ngladeni aku ora ngenteni bar pitung dinane bojomu ora ngono karepmu. Wis to. Dina iki kok kowe ora deku-deku ning ngarepanku lek mloya mlayu iki janjane ngono ora wong nganggo mancing kanemsonku ben saya suwe saya gedhe tresnaku karo kowe rak ngono kene wong ayu manutapun Kakang tak kanthi lho Tri salah oh wah semono kasok katresnanmu kelawan si Gundamono nganti mbok rewangi kowe lampus diri suduk sarira walah Triratri kowe malah mati dhisik aku kowe mateni bojoku oh tapi
Kowe aja mati wong ayu. Kowe aja mati, Suman aja minggat kowe. Gondo dawuh pripat ya Suman aku trimo klungguhan patih mbok nggone aku lela legawa lair terus sing batin ning dosane ratri apa dosane bojoku apa Suman aku ora mateni bojomu Kantamana ora susah kaken sing mbok ucapke Suman nyatane keris ala tanganmu utang pati nyaur pati ilang nyawamu yo. Wow, aku ramah dari bang, cuma aku jauh. Wow, mati aku bang. Ojo minggat, ojo melayu kowe Suman. Aku njaluk ngapura Kantamana. Aku njaluk ngapura Kantamana. Aku njaluk ngapura Kantamana. Aku njaluk ngapura. Ora ning ngapura kanggo kowe. Gelolekno mripatmu. Bojoku mati. Ya mung saka pakartemu. Suman. Pancen wis picek matamu kowe. Oh! Mati aku! Mati aku! Aku njaluk ngapura Kantamana, aku njaluk ngapura. Ayo, sing mbok nyekel keris mateni bojoku mau sing ndi? Aku ora sing mbok nyekel sing ndi? Ya iki sing mbok cekel iki Kantamana ya iki. Aku njaluk ngapura ya Kantamana. Sing mok nyekel matine bojoku ya iki. Suman mati dening aku kowe. Yo! Mati aku. Mati aku Kantamana aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura Kantamana. Mati aku. Aku mati. Ayo, dangak Suman. Dangak. Tukmu milik gendong lali. Tukmu milik gendong lali sebab saka raimu iki. Suman mati kowe. Aduh! Aduh! Aduh mati aku. Aduh mati aku. Kakang Narapati. Encing bidaku muro saking jroning praja kung ingkang Balakuswa
Prabu sananira lir surya wedalira saking Jalanedi Harsana dangge jagat duk mungop aneng sapu caing wukir merbabatang sumirat Knasara teng surya mega lan gunung-gunung Kakang Narpati ya gedhe rasa syukuripun Kakang kunjuk pring Gusti ketitik dina iki Yayi Pandhu wis kepareng lenggah kaya adat saben tegese Yayi sira Yayi Prabu wis bisa nglalekake marang abdimu si Gandamana kang wis Sabtu hari kapundhut suwan mring pangayunaning Gusti ora liwat Pandhu ayo ndedonga bebarengan muga tinampa sekabeng tumindak kabecikane Gandamana kaparingan pangapura sekabeng dosa kaluputane Gandamana inggih Kakang namung pamdonga pamuji paduka Kakang Narpati ingkang kula suwun sageta kanembuh dumateng lampahipun abdi kula nggih kadang kula pun Gandamana kula ingkang sowan Kakang kula ingkang sowan Cakura Kakang iki sapa iki kok ambune banger bacin nitik awakmu kok gudras getih kowe kuwi sapa inggih kula ingkang rayi Kakang kok sik aku ki ora duwe adi sing dapure kaya kowe kuwi sapa inggih kula Kakang Prabu Pandhu Kakang Narpati kula ingkang ngrayipun lho kowe Suman inggih kula Suman Kakang Narpati lho kowe iki Suman kaya ngene iki piye kuwi Suman lungguh piye nalare iki piye mati aku Yayi Suman wonten dawuh nalare kepiye kok nganti rusak budayane ragamu Yayi inggih sinuwun kula ngremasi lepat kula ingkang lepat ora luput-luput piye iki nalare piye awakmu kok rusak kaya ngene iki piye sekawit kula narka menawi Gandamana menika sampun pejah iya sabanjure kepiye Yayi Gandamana tasih sugeng dinten menika Gandamana wangsul enten negari Ngastina aduh Yayi Gandamana piye to lakon kaya ngene iki mamula Suman sampun
patih kalih kula. Kula rewangi kaya ngeten iki golekne anak sampeyan. Bon sakniki gumantung sampeyan tesih mbutuhke kula kalih Mbak Yu kula napa mboten. Niki babad timbang teng panjenengan abot Gandamana napa abot kula. Karepmu nyuwun sewu. Sampun dipun tapak asmani mongko sampun ngundang nek patih ngestina niku kula. Nek nganti dina niki kelunggan patih dijaluk bali kalih Gandamana pun kula trima mulih teng Plasa Jenar Mbak Yu ajeng kula jak mulih teng Plasa Jenar. Sinten sing ajeng purun ngladeni sampeyan? Sinten sing ajeng sagun nuntun ing ngalor kidul sampeyan dadi juda ditinggali anak 100 terus pripun? Mangga pun penggalih. Ngene iki lho ngene iki nguyuh ora krasa lho kula niki. Santus pundi? Abot kula napa abot Gandamana? Nek abot Gandamana nyuwun pangapunten. Tetep kula ajeng wangsul teng Plasa Jenar Mbak Yu Gendari badhe kula kanthi wangsul teng Plasa Jenar. Aku tuntunen sumat. Gandamana Yayi Gandamana Yayi Pandhu Yayi Pandhu kandela dhisik Yayi. Yayi Pandhu wonten dawuh Kakang Narpati aku ngerti. Mestine abot nggonmu bakal aweh pawangsulan marang pun Kakang ning tak jaluk kanthi banget di. Tak jaluk kanthi banget kowe ngemano karo kakangmu sing wuta iki ya Pandhu. Pandhu. Saiki aku njaluk wektu sedhela kanggo ngrembug bab kulawarga. Pandhu. Sapa to Pandhu wong wadon sing gelem ngladenipun Kakang ki ora Mbak Yu Gendari kuwi sapa? Gendari ki upamane golek bojo ratu klakone wedine nganti Gendari setya tugu kelawan pun Kakang nggone leladi nganti aku kelawan Gusti diparingi momongan ponakamu cacah 100. Nah, sambung rapete kelawan lelakon iki. Siji ngeman kulawarga, loro ngeman dewa keprabonmu Yayi Linga Sabda Brahmana Raja sabdane pandhita pengendika-pengendikane ratu kuwi ora kena wola-wali sepisan kudu dadi. Keparingipun paduka Kakang Distarastra kados pundi? Kepungkur Yayi Pandhu netepake yen Suman dadi patih neng negara Ngastina. Tak jaluk aja mbok jabel yo Di. Ngemano kelawan pun Kakang. Sapa Suman, sapa Mbak Yumu Gendari. Ya. Inggih. Lajeng wis aku percaya Gandamana mesti iso nampa kanyatan iki yen sing paring dawuh Yayi Prabu Pandhu apa to Gandamana sing ora diestokke iki apa sepisan maneh aku kakangmu yen perlu aku tak sujud nang ngarepmu sampun Kakang sampun kados ngaten kula kuwi aku tulung Yayi sepisan iki wae Suman tetepno dadi patih ana negara Ngastina ya Di. Inggih Kakang Narpati tetep
kula tetepaken suman dados patih wonten negari Ngastina namung mugi paduka Kakang Narpati midhangetaken aturipun ingkang rayi menika piye Yayi. Wong utang bakal nyaur, wong nandur bakal ngunduh Kakang Narpati Gandamana kuwi endi Yayi. Pandhu ki sajeke urip ora tau kok wani ndawa apa sing dadi karepku ki ora tau. Ya mung saka ucapmu nganti lelakon negara Ngastina mawut bubar kaya ngene. Suman wonten dawuh. Rupamu biyen bagus nganti rusak budayaning ragamu. Kowe sok aja gelo ya, Di. Kowe aja gelo. Yen kabeh wong ngundang kowe sangka uni ya mergo saka mandi unimu nganti rusak ragamu kaya ngono. Mula sok dewasane kabeh wong yen ngundang kowe sengkuni kowe aja gelo. Mboten. Ngundang sapa-sapa penting dadi patih nek kula niki. Bener. Dadi giyething wong sak ngalam donya kajenge sing penting kula niku dadi patih. Ayo, aku tuntunan, aku pengen nekseni dibanding lelakon itu. Sasi Gandamana. Kula sampun midhanget sedaya pangandikanipun Paduka Kanjeng Sinuwun ingkang tumanduk ingkang Raka Sang Dipati Sepuh Destarasta kula trima. Mila saking menika kula sowan wonten Ngastina namung kepengin pinanggih kaliyan Paduka ingkang Sinuwun. Iya Paduka ingkang sampun kula dhaken dados tiyang sepuh kula Paduka minangka guru kula. Sinuwun monggo kalenggahan patih katetepna dhumateng pun Suman malah kapara dinten menika kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancala paripaksa bojo kula nadyan sampun wujud kunarpa badhe ngobaya wonten negari Pancala. Sinuwun tamtuke wala kathah lepat kula anggen kula lelados kaliyan Paduka ingkang Sinuwun. Mugi Paduka keparenga mbuka wiwaraning aksama tumanduka dhumateng kula Sinuwun. Keparenga dinten menika wangsul wonten Pancala. Paman kuwi aja ngendi paman. Paman bakal bali menang Pancala yo aku men. Aku ora iso pisah karo pamanku Gandamana. Aja Bratasena. Aja. Njomong Bratasena saka pandenganipun paman sing bangkit bisa bekti marang negara Ngastina.
tetepo kowe bekti nang negara Ngastina tetepo kowe nyaket kelawan Kang Rama Silur Prabu Pandhu Dewanata ora tanpa guna berurip yen ora caket karo paman Gundamana aku melu kowe paman aku melu kowe aja Bratasena rada renggang sawetara kowe ora kena melu kowe kudu keri nang negara Ngastina paman aku melu aku mau pisah karo paman Gundamana kowe tresna karo paman apa ora ayo Wangsulana kowe tresna karo paman apa ora kowe kudu keri Bratasena yen kowe ora gelem keri nang negara Ngastina aja takon dosamu sajeke urip ora bisa ketemu karo aku kowe kudu keri nang Ngastina kowe wong kejem Yo. Negara Ngastina nganti bubar mawut kula wargaku sabab iki saka pakartine Trembaka nggonmu wani nantang karo aku. Trembaka. Aku sing mbok goleki Trembaka. Lelapanipun kados ngaten wonten negari Ngastina Rama. Ngantos kula dipun pilara kaliyan patih Ngastina ingkang nami wis Arimba wis. Aku dhewe durung bisa ndungkap keparenge Rama Prabu Pandhu Dewanata saiki ngene wae. Mengkene aku ngrumangsani dadi bocah nom. Aku ngrumangsani dadi wong nom sing kudune ora ngaturi rawuhe Rama Prabu Pandhu Dewanata kudune aku sing sowan ana negara Ngastina. Pancen sing luput aku Arimba. Mula kang saka kuwi ayo adi-adimu kabeh dina iki padya bala sacukupe ret klampit berungkat kimpul ora susah ngaturi rawuhe Eyang Mayu bebarengan wae sowan ing negara Ngastina. Mendah bungahe Rama Prabu Pandhu yen ngerti aku nganti para putra wayah sowan ing negara Ngastina. Mekaten Rama Prabu iya. Mung wae mengkene, nggih. Kaya-kaya bapakmu iku wis antuk sasmita gaib. Saka gaibe Gusti Pangakarya jagat tak jaluk mengko yen ana negara Ngastina ana lelakon sing aneh-aneh. Ana lelakon sing aneh-aneh kowe kudu isa nampa kanyatan iki. Ngaten Rama Prabu iya. Eling-eling ben eling wayu sowan bareng-bareng sungkem gone simbahmu Rama Prabu Pandhu Dewanata ne ya kuwi mengko yen ana apa wae. Lelakon sing nyenengake apa lelakon sing banget ngrujik atimu kowe kudu bisa nampa kanthi rasa panarima piye. Inggih sedaya pangandika paduka Kanjeng Rama kula estokaken ayo budal bareng-bareng karben seneng penggali Eyangmu Prabu Pandhu mangkat nang negara Ngastina.
nduk ujare wong agap. Lho, ya Tremboko. Tremboko. Kowe biyen tak tuntun jiwamu rena wengi kowe tak welek Aji Jaya Kawijayan sawise kowe duweni kasekten. Saiki wani nganti anak-anakmu nganti wadya balamu ngluruk nyang Ngastina. Aku sing mbok goleki Tremboko. Rama Prabu. Kula katur Rama Prabu. Ya. Tremboko tak tampa pangabektimu. Tremboko wonten dawuh. Kowe biyen wis tak welek Aji Jaya Kawijayan tos sing balung uleting kulit. Inggih. Kula ngrumaosi kula gadah kasekten lan sanes-sanesipun ingkang saking peparing paduka Rama Prabu. Bagus isih kok gunakake sasekten saka pun Rama. Tasih Rama Prabu. Yen tasih pancen mbok gunakake ayo ngadeka. Ngadeka. Tremboko dina iki digdaya murite apa digdaya gurune Rama Prabu ora susah dadak kakan sing kok rembug kowe sing ngaku aku guru apa ora isih ngaku aku wong tuwa apa ora ayo yen kowe sing ngaku aku wong tuwa kudune apa sing dadi reh perintahku kok tindakake ngadeka Tremboko ya sahabat Rama Prabu. Tremboko wonten dawuh. Nok dodon didodok lho. Mangke rumiyin keparengipun Tremboko. Idep-idep aku guru sing bakal ngajar kelawan murid. Idep-idep dina iki ayo murid karo guru tak teter kaprawiranmu, tak teter kasektenmu sing saka ngarsanipun bapa. Oh, ngaten nggih. Ngestakaken dawuh. Bagus. Inggih. Mbok bilih paduka badhe paring piwucamalik dumateng kula. Seblake dadamu nyoh dodon didodo. Monggo kula dherekaken. Lah rak tenan to kowe arep ngluruk tenan ing Ngastina. Inggih. Rama Prabu. Loh! Ayo Tremboko gunakno kasekten saka pun bapa. Apa kira-kira karep muji aku kok piye? Kok kon gunakno kasekten saka Rama Prabu Pandhu Dewanata. Inggih. Bekti kula katur Rama Prabu monggo menawi paduka badhe ngawuningani kados menapa kasekten kula saking paduka Rama Prabu dipun cobi wonten mriki.
pusaka. Ya, inggih Rama Prabu. Adilipun lampahan kedah dipun lampahi, adilipun penandang kedah dipun sandang. Menawi menika ingkang dadosaken penggalih Paduka Rama Prabu saged bingah raos sing manah Paduka Rama Prabu, monggo kula dherekaken Rama Prabu. Carita kaya mangkono. Sami-sami ngasta curiga Narendra kekalih. Lenggih Narendra pringgondani Prabu Tremboko ing ngasta pusaka Kyai Kalanada. Kocap. Trengginas trampil Prabu Pandhu Dewanata genira mratitesaken ponang curiga kenging astanira Prabu Tremboko temah dawah plak kapidara. Sang Prabu Tremboko anyarengi dumawipun Kyai Kalanada kirang prayekna Prabu Pandhu Dewanata kenging sukunira Prabu Pandhu Dewanata. Sami sakala redah kabarubuh Narendra kekalih wonten madyaning palagan. Wah. Mati kowe. Wah. Tah. Mati kowe. Koko Prabu. Rama Prabu. Rama Prabu. Paduka tega nilaraken sagung para putra Rama Prabu. Iya. Upamane aku ora entuk piweling saka Rama Prabu mesti tak susang bawira balik negara Ngastina. Inggih Rama Prabu. Kula estuaken pangendikanipun Paduka Rama Prabu, kula kedah saged nampi lelampahan menika. Kula kedah saged nampi kanyatan menika kanthi raos panarimah Rama Prabu. Lalu diwasane ngari Igawit saking pakartinipun Sang Maha Julik ingkang kasarira Patih Harya Sumanya Patih Harya Sangkuni temah para Pandhawa cap saking negari Ngastina Prabu Duryudana ingkang jumeneng nata wonten negari Ngastina. Kocap nalika semanten Igawit saking pakartinipun Prabu Duryudana ingkang melih gendhong lali
den anggep Pandhawa menika dados klilip temah sang Patih Harya Sangkuni damel cara pambudidaya sesukan dadu temah kapracundang para Pandhawa nglampahi tiyang bucalan kalih welas warsa kawimban mangsa singidan setunggal taun. Parandene Prabu Duryudana kukuh begeget kadya Tuguwaja penggalipun boten kesdu mangsulaken negari Indra Prasta sajajaripun kawimban sepalih negari Ngastina temah pecah perang Baratayuda Jaya Binangun. Baratayuda Jaya Binangun peranging trah Saptawarga mapan wonten Tegal Kurusetra. Tegal sing tegese ora-aramba, Kuru darah Kurusetra tegese pasarean ya pakuburan. Wonten lara-aramba minangka pasareaning trah darah Kuru inggih wonten mrika. Dumadi Baratayuda Jaya Binangun peranging Pandhawa miwah Kurawa.